Anoman kula wonten dawuh Kyai, slendro kang rasa slendro kang jiwa. Semune kowe maido marang adiling kodrat. Karepmu kuwi kepiye to? Sawangen lumrahe wong angger ndonga, muga-muga pinaringan awak seger waras, pinaringan umur sing dawa. Sing cendhek kae diobati ben iso dawa lho. Lah wong kowe wis diparingi umur dawa parandene kok malah ngresula ki apa ora kleru kowe kuwi? Mbok mikir to Anoman. Anane nganti dina iki kowe isih diparingi umur sing panjang, isih diparingi umur sing dawa. Pangeran kuwi janji isih nguripi sing jenenge menungsa, tegese kuwi isih ana gunane. Yen wis pancen ora ana gunane, wit biyen mesti wis dilereni anggonmu urip. Mudeng apa ora kowe kuwi? Tegese yen kowe nganti dina iki isih diparingi umur dawa, gunakno umur kuwi kanthi bener becik. Kanggo nyelengi tumindak sing becik, dharma utama lan ngibadah sing suci men sak wanci-wanci. Anoman sebok ana ngarsaning Gusti, piniji sak wanci-wanci, aja nganti balenjani, aja nganti nguciwani. Diwenehi umur dawa kok ora gelem syukur, mara coba. Saiki dipikir maneh, dinalar maneh, diglejah maneh. Kira-kira umurmu sing kaya ngono kuwi diparingi umur sing dawa kowe ngucap pengen mati. Kira-kira ucapmu mau bener apa kleru Anoman? Andhedel gayuh gegono Risang Ramandaya Pati ana yaksa gung cangkrama. Namane wel katak sini jejagi jroning wareh. Wong badha kulam tanpa tuwa, mina-mina jro jaladri. Mila gugu saben hari. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang. Susung angin ngending kone miwang galing kangkung isine bumbung wong mang. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajabing tawang. Susuh ngangin ngending kone ing beladalah diwanuhke iki
Aku Pandhita Srayan saka Ngastina jenengku Resi Wisamuka. Lan kowe aja gegedhen rumangsa. Aku tekan Klampis ireng kene yektine aku ora bakal ketemu karo kowe. Ning aku mau bubar wae jumujuk ana ing Gunung Kendali Sada. Tinemune Gunung Kendali Sada lagi suwung. Jare sing jenenge Resi Anoman Ripalungguhan iki mapan ana ing Klampis ireng kene. Mula banjur aku jumujuk ana desamu kene. Aku njaluk wektu sawetara iki, aku bakal jagongan karo Pendhita Kethek iki. Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang ana apa Wisamuka goleki marang Kapiwara Anoman ayo saiki petungan apik-apikan karo Wisamuka cetha yen to gelarmu karo blegermu kuwi padha sinampuran pakaryan kang ora enteng ya kuwi dadi pendhita utawa brahmana kowe karo aku iki padha gelare padha blegere Anoman mongko tentrem lan orane jagat iki gumantung kepiye pendhitane anggone nuntun marang umat supaya duweni bebuden kang rahayu mongko Ripalungguhan iki jagat wis wiwit rusak pakeme wis morak-marik saya-saya jaman saiki sapa-sapa bisa madeg dadi pendhita sapa-sapa bisa ngaku dadi brahmana tanpa metung awake kuwi pantes sapa ora dadi pendhita kalebu kaya dedapuranmu kuwi Anoman Pandhita kuwi makhluk sing suci. Pandhita kuwi makhluk ingkang luhur tartamtu duweni piranti sing genep. Lumrahe sing pantes madeg dadi pendhita kuwi sipate manungsa. Sing dadekke donya iki kisruh, jagat iki giduh. Ora ana liya ya mung pendhita sing mung secara gelar nanging ragane sak jiwane kuwi dudu pendhita ning kewan kaya kowe bangsat Anoman. Wisamuka kowe ora ngiluh karo githokmu yen kandhamu wujude pendhita utawa brahmana kuwi kudu sipate manungsa lan kowe nyepelekke Anoman krana wujudku mung wanara saiki sawangen ragamu kowe kuwi apa menungsa lumrah Wisamuka wujudmu kuwi dudu manungsa ning kowe kuwi buta sipate buta kuwi buta buteng betah nganiaya mula ora aneh ora mokal yen pandhita kaya kowe kuwi seneng ngremehke sak padaning titah kang dumadi wah ora usah kakean bebangal kowe ayo metu njaba kelakon ketandangan dening Begawan Wisamuka kowe bangsat elek.
dumawur mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wur pandriting turong besti mimang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sehabit kowe latialah durung swanggon klumaku saka negara Ngastina iki kepapak ana wanara kusika seta tegese kethek muluse putih ora pangling mantan gembong swela giri Anoman ya senggono ya Bambang Aswatama pendirangan mripatmu tumuju ning Karang Kadempel kene duweni perlu apa Anoman ana paran manuta ing ripalungguhan iki ndak bondo tangan lak srimpung sikil lak babat gulumu manuta dina iki dadi tumbal ana ing negara Ngastina nyawamu kudu mbok udhoke dadi tumbal minangka sarana supaya negara Ngastina kedunungan utawa ketondokan wahyuning Gusti kang ingaranen Wahyu Trimargajaya ora usah melu celing boloten kebolatengen Kurawa wis gedhek antuk pidak jempol karo Begawan Wisamuka pendhita anyaran kae ora edep apa abamu kowe gelem manut dadi tumbal negara Ngastina ora ayo cekelen Anoman kalamun bisa ngejak pirang delak ladeni wani karaku entek wedine kariwanine bagus gedhemu cilik dur mendhek kopat kapitu buntute ula tapangin kejromanuk branjangan cengkang kanteling kulitmu jemenggling sudahanmu yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken ajajimu tumpang sutebiat data wulung satik kowe kurone batangmu Anoman
ha woi ha lo ya hey hot oh hey hey hot way nyusul barangnya apa lho hot tat hei wah ho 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 ha hot ha wes ah ho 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 ha ho hai ya wah ah ha ayo nemu ho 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 wah ya hos ha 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 ho ah ho ha ho ho ha es ah ho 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 Etian. Ho! Ho! Ho!
mamprung nyawamu nemen. Ah. Ayo, para Kurawa gulungan genderamu bongkono gegamanmu. Ratu Sindu Jayajatra kang bakal magut ning pupuh. Anoman, kelakon remet tangane Jayajatra. Kelakon dadi klalaring epek-epek. Ayo maju. Joget kendangi kowe. Ah. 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 Oh, pat. Hot ta. Hot pa. Oh, het. Hot. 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 Ah!
ho pet wah eta ta lo pat hot et lo a ho ho hi hot ta break pat hot wah ho wo ho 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 hot et hey stat pat hey ho ho ta ah this good ha ho I ho hot ha push hot ha wah push hot hot ha ho et ha ha ho push hot ha et ha oh push hot ha way ah fight kabrabak suruh kabranang geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabdo iku latara aja gembilo ndasmu kuwi Anoman dupeh kowe bisa ngundurke barisan Kurawa musuh tanding karo Begawan Wisamuka tibane pengabaran ora lumpuh aja celuk Begawan Wisamuka kowe Wisamuka kowe nibani pengabaran marang Anoman iya to ya pengabaranmu ora bakal tak endani ning malah tak tampani yen pancen kodrate Anoman mati mergo pengabaranmu wis tak ikhlaske nyawane Anoman
Ning yen durung kodrate Anoman mati, malah kowe dhewe sing kewirangan. Wisamuka. Bocap kena ngabarane Sang Begawan Wisamuka Pandhita Kendali Sadari Sang Anoman Giya nglumpruk datan padaya kaya linolosan otot bebayune gendang sukmane Sang Anoman ya Sang Sukma Mayangkara mbuh tibane jiwa manjing mati kuwi Anoman, mati wis ngono. Ya. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon perang kang obro marakata woi ladialah Hanoman sing kondhang kaonang-onang jarine mantan Gembong Swelogiri nyatane orang gondro sepiro ketitik ketiban pengabarane Begawan Wisamuka lumpuh ora duweni kekuatan Hanoman tak pondong tak gawa kunarepane Anoman tumuju ning negara Ngastina. Aja pati-pati kowe mati sadurunge kowe mapan ning bumi Ngastina. Ada. Aduh Bapak. Pangkahan terus-terus umbar lindu bumi gunjing gumaludu guntur ketok melayu-melayu gawe kaget ana apa Petruk ngaturi ketiwasan Bapak Anoman tanding yuda karo Resi Wisamuka Anoman ditibani pengabaran nganti nggletak mbuh mati mbuh urip saiki digendong digawa ning negara Ngastina jarene arep digawe tumbal negara Ngastina iki piye Pak sajake
sajake Anoman kae kepengin jajal awak. Pancen disengaja nadai pengabarane Begawan Wisamuka. Ning yen miturutku Anoman kae durung mati, Petruk. Lah banjur iki kepriye mungguh becike Bapak? Ayo melu aku. Golek bantuan kanggo srana nandingi kridane Begawan Wisamuka, Petruk. Ora mikir sarta palwanut ing ranu tersing karsane ratine kayo manis eling aku Duh, Rama Pukulun Hyang Paramesti Guru. Kula ngaturaken panuwun dene ripalenggahan sakmangke sampun purna kewajiban kula gesang wonten Madyapada. Lantaran pengabaranipun Begawan Wisamuka satemah sukma kula kendhang ngantos dumugi kahyangan. Pukulun swarga utawi neraka kula namung ndederek kepareng paduka Hyang Adi Pukulun. Sukma Mayangkara arep dikaya ngapa lan kepiye? Daramamu ana alam padang isih durung rampung. Isih akeh jejibahan kang kudu kita rampungake. Mula nadyantori palungguhan iki jeneng kita abadan sukma. Munggah ana kahyangan nanging yektine sowan kita ana ngarsa ulun iki bakal dadi lantaran tumangkare Wahyu Trimargajaya marang titah utamane marang jeneng kita Anoman Sukma Mayangkara. Sabantuk wahyuning Allah giya dumilah mangulah ilmu bangkit mikat reh mangukut kukutaning jiwa anggo Wahyu Trimargajaya kapara nyata Sukma Mayangkara. Wahyu Trimargajaya iki kapérang cacah 3 siji Wahyu Ratu, angka 2 Wahyu Kasatriyan lan angka pungkasan angka 3 ya kuwi Wahyu Kabrahmanan. Ripalungguhan iki Wahyu Kabrahmanan ora ana kang pantes hanggaduh kejaba mung jeneng kita Sukma Mayangkara. Adi Guru, punapa mboten langkung?
Punapa mboten langkung prayogi ingkang cacah kalih Wahyu Ratu lan Wahyu Kasatriyan sisan damel dipun titipaken dhateng Sukma Mayangkara kemawon Adi Guru. Nuwun inggih Kakang. Sukma Mayangkara tampanana Wahyu Kabrahmanan iki lan aku titip Wahyu Ratu lan Wahyu Kasatriyan uga gawanen. Ulun pasrahke marang jeneng kita. Kira-kira sapa titah kang terbanggaduh Wahyu Ratu lan Wahyu Kasatriyan iki Sukma Mayangkara. Sikra kang bala tumingal